dirogoh ngono kae. Nah, aturan jumeneng Mbak Krisna. Kersane Semerep sing mriko. Rada Pak Jurono ora apa-apa. Nggih. Oh nggih mriko. Nah menika Pak Budi Mangayu Bagio temanten Saripit. Iya. Ingkang putra nggih kalih Mbak Kasita. Putrane Mbah Kastito sing pungkasan. Donga pangestu mugi-mugi temanten Saripit Bagio Mulya. Salaminyo. Nggih. Akeh duwite kebak rezekine. Kebak Tundone rezekine, ben bisa akeh gayung. duwite, Ben iso iya. pakang winastana saking mawaddah duwit warahmah. Amin. Monggo Mbak Krisna. Nggih to lagi. Pak Budi mesake aku. Aku ngerti jane duwe anu, duwe apa? Duwe kekarepan sing tersembunyi. Piye? Iya duwe. Sesuk kene ana job player sak MC-ne do beli to. Monggo katuran larasipun napa? Slendro napa pelak napa racing napa monggo. Nggih. Monggo sak kersane. Pelok racing. Mas Anggon peking nyuwun tintinganipun. Manut sing perintah ayo. Nah. Mangga. Saben bengi nyawa konang yen memajang mung karo janur kuning kembang wae wetan gunung pacitan sarwi jenang panas udan panas udan aling-aling caping gunung nadyan wadon sarta lanang inomane banyu bening Buka celuk monggo Mbak Krisna. Saking karawitan gugur gunung monggo. Dek jaman berjuang bola enggak putra lagi bilen romate monsanento badai
aduk. Oh, oh. Lo lo. Lewe. Yuk ya, yuk ya. Capek gunung butuh payung. Oh alah. Oh alah. Caping gunung dudu payung nggih, Pak Bud. Caping gunung nggih dudu sarung. Pak, ngoten ta Pak Bud? Dicetok mriki, Bud. Nah, Pak Bud. Caping gunung dudu sarung lak benten to. Beda. Nek caping gawe tutup rambut, nek sarung gawe tutup jempol sikil. Kok iso jempol sikil iki lho? Kok iso jempol sikil? Nek caping ditutup rambut. Ora iso no. Caping kok. Caping. Iya. Nek sarung gawe tutup jempol sikil. Ya ora iso. Budal kene ketisen. Iya. Atik ra gathok. Iya, pokoke kuwi kuwi. Kowe nek omong ora cetak. Lah pripun? Nek ut ngoten. Dicetakke to. Dicetnakne. Nek caping damel tutup rambut. Heeh. Nek sarung damel tutup jempol sikil. Loh. Ngoten. Iya. Iki dagelane sesuk nek mayang kula nggih. Iya, tak macak bagong 200 sih. Atik ngono. Monggo. Macak bagong 200. Iki mboten napa-napa. Bagong iki gugur gunung niku, Pak. Nah, terus Sakar bisa ngabeles gunung desa dadi Ake, ake. Yuk ya, yuk ya. Nah, ya, ya. Dek zaman berjuang jor kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing dikandang biyen nate janji ning saiki apa lali ane gunung tak jadangi saka jagung yen mandung tak silihi caping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara lapa Anjir, sampun. Caping gunung sampun dipun aturaken. Mugi katampi pinangka panglipur langkung-langkung panjenenganipun kadang kula ingkang ngersakaken kala wong ajeng.